Akhirnya dari kami berdua serayu di Araja Enanggung Malengze. Bozaklah selamat malam, selamat menikmati dengan sebuah cerita gara-gara rayuan. Selawat
Aja lali selawase, aja lali selawase. Makar mane keding minangkane mama tuan rumah dewek, mama tuan rumah kantun mama etitine keding minangkane si mirangkan aja lali seumure kulit-kulit sapa paut kelelen bari ketuan ketuan aranti nunggon aduh mamai titi kanten mama karmani keding minangkane mama tuan rumah dewek aja lali selawase aja lali mama karma, mama karma mama tuan rumah masalah wasi. Olian ninggang eka berantem, urip ning alam dunya, kayak nembe bisa nemoni seneng, nemoni bunga. Toli dinapa kini jagat ayak-ayak usap tipis kayak mangsa kayak pendul sampai ku mangsa kata duduk siapa sih? Imin lagi apa sampai ku ningkong ya aku. Dari pihak mana lagi mancing. Mancing? Iya, mancing sampean. Wiso liake duru. Alhamdulillah, kardus emang loro. Ya ampun isi emang. Ya semono aku iya. Disyukuri. Oh, bener. Oli, gue tuku bensin. Nah, iya. Tuangnya aduh soalnya. Dua raya. Euro beli kok liga sampean kuning kulaku. Apa sih? Kuningku samar-samar pangling. Wis moro ketemu wis ana 200 tahun mah ya. Iya ta. Perang sakita mah sedina. Sedina. Ya siling-siling wonten iling. Rumi kang mah di bumi ala. Weruh beli ning kula kumah. Pripun pripun. Ya artinya kebagian kula dadi tanggane sampean. Iya wis lawas. Wis lawas. Tapi kula jarang metu simuma. Ah, ning jero bae kaya wong Arab. Kula ning jero bae jare dhewek pengen putih. Kayaknya tak delengtek kaya lagi seneng ya. Pugu. Ah, lawan bunga. Lawan bunga. Iya. Tosoli THR ta? Ya dudune. Tosoli porkas. Ora. Si oli apa? Apa mulane ini seneng bunga katone soten mah? Iya. Jare dewek kula kiwis gede semene. Iya ya, bener ya. Artine kula kan wis gede. Semene bendene. Kula ku nembe duwe temenan. Nembe pisan duwe pacangan. Oh. Jauh duwe temenan ya. Weru beli sampean temenan. Ya kuniku lho ora weru. Ya mangsa weru. Mamang mah pegawene mancing bengal dina kok. Ya pasti. Sampai dikasih kanan. Pengen weru mamang. Ya uniku, demenan aku sapa wong endi kono cerita. Layung sore mah padang esuk. Kaya kata masak loyonge, kaya kata masak lebate. Aduh kaya kata mama titi. Masak lebate.
kula kumaha ngarane Kang Ayu? Oh, ayo. Bunder. Ayo. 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 Ayo ketuket. Ayo aran wae aja ayo ayo we. Kang Ayu Suwaryo. Oh, Ayu Suwaryo. Bocahe bagus pisan. Bagus. Ayang apa kono? Di pokoknya maning dunya kula kapan. Cumure bangir nih cumure. Cumure bangir. Oh iya iya. Kumisnya kandel lho kumisnya. Kumisnya tipis. Oh, tipis. Wonge lenjang. Kumisnya kumis dami ta ya tipis. Cucuk ya dok, cucuk ya. Cucuk di sampean. Apa sih kana? Cangkem. Oh, lambe. Lambe. Kang Ayo kuma. Ribu jena. Anaknya Mama Haji Cane. Wah, wong sugi kuno kaya mah. Wong sugi sugi, iya. Wong sing ngecangkingan. Buat anaknya kaji muntul. Dudu nena. Oh, muntul lah dulu dikaji kan ya. Duru. Oh, pengennya bayi dibeluk makan sawer yang beli. Kantun mamaku karena dising ditembang. Sing mireng aku menangkane. Kantun mamainan adewek. Sing hormati menangkane mama lora cumati dewek. Alhamdulillah. Punika nok mamake pengen delang kaya ngapa wonge. Ya setelah kula hubungan iya. Karo Kang Ayo kemana? Wis lawas ta, Dok? Ya wis lawas. Waduh. Berat wis. Uripe kula kok ngalami iya. Perubahan. Oh, ya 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 ya. Maune kula ku wong beli duwe. Lok nyewaki beli kok. Wong susah. Iya. Ya sering nengan karo temenan. Upaya apa kono? Mama ngolok dipai. Ki. Kula ki. Umbal. Di toko makan kelambi semini iya. Bagus sih. Pating krolip warnane hijau. Hijau. Apa sih gunung? Apa rot mana rot? Oh putih cek. Wah matane sampai mawis teraku. Kuniku matane kuis berhala. Lah kasih bener gunung. Iya. Dudu hijau dudu putih. Ya dudu. Apa biru. Oh. Biru mati. Pada besok ake. Nui parah. Pokok dolan mainin cak nuk kayak apa wonge kenalakan karo mamang. Kok bukatan apa apa kan kawin aja. Mamang kan ngobeng. Dari nah. Siapa nih pengen uru? Andon mangan. Kantun mamangku karena di ngatur akan ngatur ke sewudu mateng mamangku karena di kantun mama lorana nasi ngormati mama lorana nak. Tak hormati bakal mangsangun pengen weru sebab nini kuwis janjian. Oh janjian. Janjine Kang Ayu. Janjian ning tebu-tebu ta. Garep ketemu ning kene. Oh iya bareng wis jam pira? Janjine masih ngawit jam 11. Wah wis bareng iki jam pira dok? Garep jam 1. Mampir ing prapatan kene. Mampir jembatan harus dulu kita tebu-tebu ke anak warung kono ko. Ning tebu-tebu ning toang-toang ah, iya sembarangan rasa-rasa nih mau mampir oh. Ning impor buah apa ning lebat jembatan gua nasi steger kono manjing ning kono iya ada kerobongan lagi apa lagi kamu? Mendek ih hari pokat ulama lagi apa ya mendek mendodok jabur wedang berang oh iya bener ake wadone kono ku ning kono ku lah tau tau ta aduh awas hati-hati wong lanang jaman kini bahaya bahaya nah bakal beli teka-teka bakal maning mampir mono kaya-kaya mayam bapakku wong e bahenol blaem blaem ning kono sore pada iya. Kaya katona bae saklebati nangi kaya katon saklebati mamaku nana mama lora nana masak lebati b
berarti bakal kaya konon kang ayo ku beli bisa nah, dipercaya omongnya ya. Wis sewa tanah mani bae, bakal bisa teka mene. Kokon balik mani bae. Kokon balik nah, mani. Iya, mamang pernah nangguhi. Sampean ku. Iya, wongnya ku bisa kan ngelebak pucuk ya bae ya. Kuan wongnya kaya mah. Ning ngendi kunu? Ya ning kono ning warung. Ning warung. Ning jembatan kah? Ya, ngon depan ning melu iki damen. Hah? Melu kita durung weruh. Jembatan kuning. Anata. Ah, ngono gading ngono. Tapi ketinggalan ta. Sampean mau weruhan bae temen. Nah, si mari pamakan bengi ngobrol kodok. Ku karo Kang Korep. Kunku. Iya. Mulai kaya kodok rene aku. Ngwek. Padahal mama. Iya. Nedi ku bakal beli ketemu sedina. Iya. Bay. Rasanya setahunnya kak. Rasanya ku kaya setahun. Pada bay nak bangin mama nggak mau konon. Sampai pernah ngalamin. Iya, uang demen mah aduh. Dogasin katanya uang. Ada hati ya. Ada hati anak. Iya. Rasa pemundulan, rasa kekatonan. Kaya kaya ati nenek ini ku deg-deg biar, deg-deg biar. Deg-deg dah, deg-deg dong konon ati ya ku deg-degan. Kaya dangdutan bayi sampe emang. Toliga mampir mandi. Gantut mamaku arna disini tembangi. Aduh mamai titin, maka ngormati. Ada beli wong enak-enak emang bakal martek sewa. Iya bener sewa tanah benok. Iya. Lawang emang tuh dikokon balik lama teka. Kon balik maning bae. Nah, wis enen menang bae wis ditakoni gua aja jawab. Lawang e nginep bae. Tapi gendeng-gendeng ya maning jero. Ya ala benci harapan uruk sarat bae. Nini Nini semaur beli kulane mang. Kang ayo Nini jaba sing mau. Di semaur kita beli. Di duit tangga menang baik kita mah yakin. Ah, lagi kan ada masalah arisan gini. Ngobrol dewe menang baik. Apa yang nak priwen? Glendeng-glendengnya mana nih jaba? Suarane mah ya? Suarane mah beli samar beli pangling. Cak ben cak indah indah. Umbarakan bayam mah. Umbar ben umbar indah. Jorteng. Jaluk lawang eh. Kang ayo nok sing mau. Lawang mung siji ku gardina. Kantun mamaku sing ditembangi. Sing hormati minangkane. Mama lur juma di dewek. Sareng mama titin mama tuan rumah mimi tuan rumah. Sing mireng kaya-kaya dia langka mimi ya biasanya mah lawan anak mimi ya kasih ku cari lawang si ngulau kena lawang ke mimi ya harap anjing dia baik-baik ya Gusti. Kita teka di sebuah neguri. Nini wong ayu sayang. Apa sih? Hah? Apa sih? Kang ayu teka ini. Ya weruh sampean teka. Awi terkenang apa bosak ya? Orang seperanti-peranti kok kaya kene. Biasanya bu bangasan kita teka dolaning kene sambut lawan baik-baik. Tutur bahasa sing halus. Kok waktu kia nanggur-anggur kang ayo teka deh. Disambut dengan hari baik hari kembang ireng-ireng rerangket melonya masih kedua. Bakal sampai ini bener kak. Maksudnya? Ya maksudnya sampean
Kenapa tekannya telat, Bu Coba? Oh, masalah Wulan. Ya iya lah. Wulan, emene. Bahasan durung weruh duduk persoalan yang aja sokan sewot dingin. Sapa wonge sing kongkon beli sewu? Sapa menusane kokon beli mengkel? Sebab kang ayo ke tukang amparampir. Amparampir? Iya. Jare sapa nok nini? Jare Mang Sangun. Oh, ulah nek iya, iya, bocah kiyen iki. Si gawe beli pesan iki tadi. Jare Sangun kono. Iya, jare Mang Sangun ku kang ayo ku mampir ning konoku, ning toang ning tebu-tebuku. Ning tebu-tebu. Barang ning konoku jake bocah wadone. Mang saya nok bengi semene jagat waya mene. Ning tebu-tebuan bocah wadon kono. Anak jeng layani tekan esu. Melayani barang apa kono? Ning impor. Ning impor. Bener ta, Bu? Bener Bu ning kono anak. Iya Gusti Kolera. Ayo. Aku beli sampean. Aku beli. Aku maning aku priwe. Ayo. Pak aku beli. Aku baik gam. Kang ayoku. Terus nok sewa tanah nok. Bakasan wong aku itu kelawan bukti. Tempatnya baik kang ayo beli uru-uru acan sing anas sing cangkingan jaring balsane kayo ngedangsak-dangsak mene dulu jalane. Sampen sing cangkingan garmarani kula nang apa dalene muter-muter tekang Sukadana Sukadana. Iya mulane kang ayo apa maning ning tebu-tebu tong boro maning kang ayo weru no ning persoalan masa-masa lakuun. Ya biasa wong lanang, biasa gawe bohong, biasa gawe bobat. Jare wong tua ngomong ngajasukan percaya ning kelawan tangga batur no. Kadang-kadang wong si bisa ne blesa kena jeblosaken. Durung tentu ning fakta ne, durung weruh ning bukti ne. Mulane nek aja sokan gampang percaya dikit sedurunge tang ayo ana bukti apa sing diucapaken mau ning dok nini. Dadi nini kokon beli percaya ning Mang Sangun kono. Biasane paling gak Mang Sangun sing biasa mono kono. Terus kang ayo nang apa? Sing ditembangi minangka mamanya titin dewe. Sarang mamaku nek gede mama lurek maka ngermati. Mengapa janjinya telat luka? Bulan ega nini aja gerek sewot dingin, aja gerek nambek dingin sedurung yang ayo. Jelasakan apa persoalannya apa mulan ega ayo telat loh. Kang ayo kuno ning rumah agak kesibukan. Jering balsane kang ayo kunem betah kak ning rumah sing Bandung kang ayo kan weruh. Masih kuliah, masih sekolah. Langsung sing Bandung perjalanan kayu mampir ning rumah langsung tekan mene ning dok nini. Dadi repot konon. Kang ayo repot. Ya wis nini yang jaluk pangapura. Kok kata nini salah ya kan? Nini jaluk pangapura ning kang ayo. Kang ayo watak ampura. Mulane langkah selanjutnya nok ya. Apa bae sing diucapkan ning tangga ning batur ada sokan percaya dingin. Kadang-kadang batur ngancurakan saya. Konon ya kan? Mulane kudu percaya ning kang ayo sekin. Sekin ini wis percaya ning kang ayo. Nyatane kang ayo najan tekane telat tapi nepati ning janji. Ya iya. Dilawani kang ayo ning Bandung ning karalang akeh sibutan akeh kegiatan. Dilawani kang di sobat-sobat akan ning lok ini demi cinta nek kang ayo ning ini. Mama lorang aturakan matur kesun. Terus priwe nok saben bulan saben minggu nini terus ngubungi kang ayo ongkon balik pengen ketemu apa sih maksudnya nok ini. Kulane kangen. Kangen?
kulane rindu ning sampean buka. Dadi masalah kangen masalah rindu. Ya iya. Bu, ari buta zaman segin ku kangen bae sampai kon nemoni ku kon balik. Bagian kula kunggal di naga bareng bae karo sampeanku. Bebarengan bae pengen ae. Pengennya bebarengan bae. Padahal lo sing sebenarnya kang ayo ku nanging apa daya ini. Demi jering balsane sukses ae kang ayo. Cuma selangkah maning kang ayo menempuh pendidikan. Sedelat maning kang ayo repen di wisuda gelar sarjana S1 kang ayo. Mudah-mudahan berhasil ya kang. Mulane nining jaduk ampura jaduk maklum. Kadang-kadang kang ayo pengen pisan ketemu kelabang nok nini tapi abadaya. Sekian pisan kang ayo ketemu demi cinta nih kang ayo nok nini. Terus priwe nok? Kang ayo, sampean ngomong cinta. Nini uga pada baik demening kang ayo. Terus jaluk apa sih nak? Kayak-kayaknya kula kelingan. Waktu nembe ketemu nembe kenalan karo kang ayo kan? Kang ayo ngomong cintane kang ayo kanggo niniku cinta sing sejati. Nok nini. Jering balsane dunia semeneh lebare. Dunia semeneh ambane. Cuma mini ke kita wong loro. Cintane kang ayo sejati ninggap nini. Senajana ake gadis, ake perawan sing ayu-ayu, kang ayo beli bakal kegoda, kang ayo beli bakal kepencu. Hatine kang ayo cuma ninggap nini suci. Apa omongane kang ayo itu bisa dipercaya kan? No, belahan hatine kang ayo hanya tergores cuma nama nok nini ning hatine kang ayo ning jantungnya kang ayo. Syukur ya mega memang konon. Sebaliknya nini uga pada bang kaya-kaya dunia iki miliki kita wong loro sing sejen-sejene ngontra. Ayo nok bareng-bareng nok cinta sejati kan menghormati mama kuhu sing masih mele masih anak ya mama kuhu nih. Mama lurah mama nana wonten kanggo mama kuhu kanggo mama lurah kanggo mama titi kanggo bos beda Yuliana Zee kanggo tuan lagi mama haja Mimi haja. Sing biasa ngintip cinta sejati jare orang bakal lali demenan sing bengen cinta wis kaya wong sampun minder-minder mampu.
temenan turun kelakon desa waru seberang Kasmaran ningung ayu kapan edana kanggo mamai titi sama jeno mamai titi terus terang karo Kang Ayu sing mau durung ngomong mbak lawan Kang Ayu
Ya memang si mau wis ngomong, tapi ana sing ganjel ning batine kula kukang. Oh, pengen diucapaken ning Kang Ayo. Kulane pengen ngomong terus terang. Noh. Nun. Apakah Kang Ayo kurang kasih sayang lawas jamane hubungan kalawan nok nini jering basane Kang Ayo? Rasukan busana di toko kenang ning Kang Ayo. Kalung di toko kenang Kang Ayo. Kanugia jam tangan jaring balsane kasih sayang kurang sepira jaluk apa loh Kang Ayo? Memang kasih sayang lan perhatiannya Kang Ayo ning nini ki keluwi-luwi. Nini uga matur kesuwun Kang Ayo. Dari jaluk apa nini ye? Rongokakannya kan ya? Nini karo Kang Ayo hubungan wis lawas jamane. Wis lawas jamane no. Sebenarnya nini ku kang wis ngandung. Ngandung? Kulane bobot Kang Ayo. Ngandung. Tenang siapa no? Tenang sangun ya. Nang kau Kang Ayo jema senang mangsamu. Masa Kang Ayo jarang balik. Weh lagi tebus-tebus kan ah, tebus sampai berbeledang. Bagian Kang Ayo jarang balik, tapi kan sering sampean bakal meriki kunjaluk bobo bareng nah. Kau ini kusang. Mater sepindo kun sing beli uru ya kun ya? Sepindo kun sepindo gak dati Kang Ayo. Nini bener ngandung. Kula ngandung. Terus sebisa ngandung beri wendok Kang Ayo. Ngandung ya gede betong ya kone. Sebisa nini ngandung, nini jaluk tanggung jawab ya Kang Ayo. Kula pengen dikawin Kang. Nini pengen dikawin Kang Ayo. Okay. Bener ucapannya nini pengen dikawin Kang Ayo. Leres. Nini. Kula. Kang Ayo beli bakal lincih loncat saking tadi gagang permana. Sekin pisan Kang Ayo repan bukti akan ngawin nok nini. Nanging Kang Ayo gak duit jalukan kawan nok nini. Duit jalukan. Ya. Apa kuno kang? Setelah kin nini jering basane wis ngandung, tenang Kang Ayo. Siji pisan ini harap nuruti penjalukane Kang Ayo. Kang Ayo, ari wong demen, ari wong cinta, apa bae omongane Kang Ayo pasti tak turuti. Dituruti jalukane Kang Ayo? Pasti. Nini, lamun bener cinta sayang lahir batening Kang Ayo, sekin pisan Kang Ayo pan ngomong lawan nok nini. Lamun bener nok nini cinta, pengen dikawinin Kang Ayo, siji gugurakan gang kandungane nok nini. Hah? Apa Kang Ayu? Nini kokon gugurakan kandungan? Iya. Apa beli salah omongannya Kang Ayu ku? Salah priwin. Kang Ayu sadar, Kang Ayu sehat. Cuma pengen kokon gugurak jadi pengen dikawinin Kang Ayu. Kang Ayu. Apa susah ya sih nok? Sing dikandung ning nini ki darah dagingnya Kang Ayu. Benar. Mangsa sampean tega kokon pulang gugurakan kan? Nini. Ora sanggup kan? Kang Ayo wis tetep pendiriannya beli bakal dirubah senajan beli ben bae. Lamun bener-bener nini cinta, pengen dikawin, jodoh lawan Kang Ayo, cuma pun gugurakan kandungan enok nini. Ora sanggup kan? Paksan sedina ping pitu, nini emong kokon gugurakan kandungan. Kula pengen duwe keturunan karo sampean. Iya berarti beli cinta ning Kang Ayo. Nini cinta kan? Nini demen ning sampean kuka. Apakah nok nini ora eding, ora keringan, ora ingat pada waktu hubungan lawan Kang Ayo? Nembeh kenapa bisa hubungan lawan Kang Ayo? Kang Ayo kunok jaring basane lagi menempuh pendidikan. Lagi sekolah Kang Ayo gelem hubungan kelawan nok nini. Nanging Kang Ayo jalukan bengen pada waktu bengen janji kelawan nok nini. Aja sampai terjadi sih kaya kene. Tapi sekian kan wis kejadian kula nanti. Kula izin manda temen jare tangga batu. Wayang temen lamon nini urung. Nini bisa. Gawe pusing bebak awis mengkianin. Sing ditembangi minang kanya mama lura dewek
malurah kantun mama yang titine keding karena mama kuni keding singur mati minangkane mama mati kantua dewek minangkane mama jalim dewek kengor mati. Ini jadi beli gelap jadi wanita ayam beli nuruti orang bakal nuruti jalur panik dirono ke kupingnya di bibir singapa bukan dingin pinas di anyarkan minang di saksen ini wong wong kene tok memang kang ayo cinta memang kang ayo sayang saksen ini ibu bapak wong sumber penjalukannya sidi cuma kon guguraken kandungan kuen ini dibakal nuruti sekin pisan kang ayu jaring basane demen tunggu demen sayang tunggu sayang bukatis kudu nenok kudu dipisah kawa kayo kang ayu permisi putus waktu sekian nek sayang arep mendi kang ayu kang ayu. Matur akan matur kesun dumateng mama jalin minangkani majikan tua dewek kantun mama kune keding sarang mama kurae keding minangkani sing ditembangi sarang mama etitine keding aja lali selawasi sampun lali sareng mama calime eman sayang selawasi eman sayang mama cali mama cali mama cali majikan tua sing mirengaken ora sangka ya jadi sampean ngomong dari sampean ngomong saya tapi nyatane janjine sampean abis manis sepati pula tiga ya kang sampean ninggalku salah aku dosa apapun lah ya takdir ini bisa dipungkir kadang ini bisa dipumpang tulis waris baca diri wis tulis kegawan yang janji mama etipin mama etipin mama cali sarang ibu Rosmi naik gede minangkane majikan wadon dewek ibu Rosmina eman sayang selawasi sareng mama Charlie Mekeding godong murak sing ngepangi batin gagas sing pikiran sing ditembangi minangkane mama Charlie sing hormati minangkan ibu Rosmina dewek aja lali selawase manda teman lama mimi surat liwer kue yang siwote mimi nyata dekan ayo janji depan janji ne dusta dasar wong lanang hidung belah kami ne ngubral janji sing ora pasti akhirnya kuna gak dikun ai ai lagi apa sih raku ini ya ampun bocah tengah wong ingsak-ingsak nangis nok ini
Nenek sing wahu kami sira lagi apa nangis dikepukin ing mama lurat dikepukin ing mama kuhuta belimu dikepukin ing ibu Rasminata sanes ku senang apa sira tengah wengi ingsak-ingsak nangis langka bature langka sing kanggo ngajak kandak. Hah? Ngomonglah terang-terangan karo wong tua silaku ini. Ini ya kelilipan nih. Kelilipan? Nang apa? Ora udan ora angin kok kelilipan. Ayo ngomonglah terang-terangan nok ini. Karo Mimi ngomong terang-terangan. Kone Mimi bisa hutan. Ini nyewoti apa? Lamun sirane beli salam ini beli sewot nak. Coba ngomong terang-terangan karo Mimi sayang. Apa ini sehingga di persoalan ini? Apa sehingga di masalah ini? Anggur-anggur tengah wengi tetangisan, gembar-gembor langka bature. Ngomong ayo karo wong tua. Aku ketekan tamu. Tekan tamu? Gini. Aida disiraku nangis kunang anak tamu. Tamunya digebuki apa sirane digebuki ning tamu tak? Belimu. Kusih? Tamunya pula ku pangayu. Demenin ini kami. Oh Aryo temenane sira sing lagi pengen dikandak naning Mimi ka. Sekiene marep mami. Dolan mau kumi. Priwen di jam jine wong lanang. Karo sira omongan. Pangayo kumi mutusaken cinta ning kulaku. Mutusaken cinta. Kok kira ka arep dikawin ta? Kok ade perjanjian ta? Kenapa je bu, kenapa bu? Ano je duwe demenan. Priwe nyekune priwe. Anggur-anggur demenan aku je mutusaken cinta. Lah diputusaken benangis, buru maning kok bu. Iya. Cara kita ga. Eh, nok ini. Sira aja nangis-nangis. Mader wong lanang pirang-pirang. Wong lanang ora kurang arep milih mama kuwuta arep milih mama lurata ngomong ah anggur-anggur nangis nangis tengah wengi kang langka artine ada tenyangan bu masih cilik mah bu iya apa ini aku temenin ning kang ayo bae tengeling dampun bener temen bocah nom jaman kinku iya. Orang kena dihindaraken. Ari demen tetep demen baik. Tadi sirane tetep demen baik ning Aryo. Imin bu, nganggur imin ya bu. Ulane demen ning kangge yo baik. Langka sejene ku. Langka sejene. Tetep. Mungkin. Dengene ampun. Mangka jekongkon wong tua sing kongkon beli mengkel. Anak bisa diga apa bisa diatur dari sekian priwenok ini bisa nesira nangis gembar gemborku mi non ari masalah diputusaken cinta ora tak ketuni tapi mi sing jadi ngenesin ini mimi ini aja sewot ya apa sih mana kok ini kuis ngaduk ah apa je bu aduh hehehe ya Allah Gusti Pangeran lah aduh ngenon aduh kadangnya kita deputu ah deputu mi iya siapa sih lagi betong
Iku sini ku. Alhamdulillah. Ayo alhamdulillah aja si. Buat apa blok ku. Ya seneng ora wong wong duwe putu ku ah. Yo poli duyui. Seneng sote. Hari wis dadi siji. Iya. Ana lakine. Ah. Hari langka-langkine senenge karo sapa? Lah. Lah. Karo bokre yang. Los karo sira beta. Ora baik. Yo tingeling dapur. Hari ngladeni sangon ku iya lho nema. Pada suake ya. Ini gadis sira sekian priwel hah bulan e wis ngandung oli telung bulan gadis sira ku tekitik-tikik sing awit cilik kuning mimi kulang ke artine ya ampun di kudang-kudang kaya gedang kulang ke gunane sira ku ya kurang ajar berarti jamilah arep rau pisik banyu kang desa ning wong tua. Arek rawuh bayu ketomberan sirani wong tua. Boro-boro sirat nyenengaken wong tua. Jaman kiye noh mana mangkat ning Arab Saudi. Loro duit sing gedhe. Kanggo mimi. Akhire sirat gawe wirang tujuh. Apa dirang aja. Kurang ajar dah di sirat tuh ya. Dipikir-pikir ta. Masa Allah. Pun bi. Ini. Kule ora bakal maning-maning. Ora bakal maning-maning. Arep dipidoni ping telu ni konon. Arep ngisi-ngisinaken wong tua siraku. Dadi siraku langka artine. Dikit-dikit sing awit cilik ning wong tuaku. Boro-boro arep ulah terima, boro-boro ulah terima siraku. Ya ampun. Dikana banyu panas ganti kana mon. Ana banyu panas belingon. Lah kadur ngemet. Sira more lo godhog banyu. Lah banyu panas lah kopi mi. Sira goreng ana deh. Langka. Lah yang ngomong di mana? Langka sega goreng langka kopi. Sing awit sore. Mana sira mikir. Ada nih mimi. Ulah sana sira wong lanang los. Ulah tanah arya sing tanggung jawab sira. Dadi sira ku kurang ajar di kudang-kudang. Ampun ya ampun. Be eleng be eleng be but. Aduh. La ilaha illallah. Duit tangga siji ya. Kan itu karep begal dina. Ada teman kita dewek. Ora risin lu nande amprot. Sing arep beli. Uwaku, wataknya kayak koyong ngertem bersih kuno. Kita aneh izin sih rangon. Nggak orang mau kedok, kayak ini bakal izin mah, kok kandek tutup. Boleh kita nemari ya. Kita kok kayak kuno sih. Ah, ngelok kuno. Mana dulu Antika? Tapi ini dia orang rumah yang kena yonemi. Lamon beli diulati sih rang. Tak patah ini dikit. Ampun mi aja mi. Jadi batene be. Dok sis, apa dok siji di singgar masan doga? Oh. Ai, dok siji di singgar dari tebelek be. Priwen kanamon. Jambur. Kodak kider nengan sangun iku. Dok siji terkotak yang ngerbendong. Iya, angger bendong. Mikir beli. Mikir beli. Ampun. Laka kardus teman si sirangon. Kardus apa? Iku kanggong kebuki kunku. Ada kok kardus. Bila rame. Apa kan segala kesalahan ini? Ini rasa salah, rasa dosa ini. Ampun. Ampun nih. Kurang ajar tadi siraku. Gaya mini mikir jo. Ini anak bagian hidup anak sirah gak seumur hidup. Bagian mimi dewekan bayar nok daripada sirah kaya konon ini wong tua. Ya ampun. Siraku kurang ajar. Ampun nih. Pergi. Nih. Mikir beli nok. Hah?
Mingkir meneh. Tega ya bini. Wis tegak-tegak na bae. Bi tegel-tegel na bae. Bini tegel bini. Kurang ajar tadi sirap. Ampun bini. Lu mah gak siap pun kasihan. Apun dun-dun kasihan. Kalau emang terbaik gue anak kakek bengi mater mung siji-siji nih. Boro-boro arep pulang terima karo wong tua. Ya ampun nasibku lagi iki. Mana? Becaluk kah? Kelingan wong tua siji. Eh, me, dipendek kena-kena. Kau ningkir. Lah, wong tua yang kau teman. Enda teman. Kalau belum ningkir, ya. Thank you.
Terima kasih.
kados niki. Kesuwun mame Wiwi, kesuwun mame Titin. Kang Ayo, ningen di sampean kukang.